Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing putra putri kelas setunggal, pripun kabare? Mugi-mugi lare-lare sehat sedaya nggih. Amin. Ketemu kepanggih Pak Indra melih teng ulangan 3 bahasa Jawa kelas setunggal semester setunggal tahun 2020. Materi pun nggih menika fabel. Saderenge Pak Indra nerangaken materi pada pagi hari ini, ayo putra putri bareng-bareng ndonga maca basmalah bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi ingkang pembelajaranipun lancar, boten enten alanganipun. Amin. Pada pertemuan kali ini utawa pertemuan selanjutnya yaitu bahas tentang fabel. Napa iku fabel? Fabel inggih menika crita paragane kewan. Sanadyan kewan ananging bisa kaya manungsa. Tujuanipun bisa guneman lan nindakake pakaryan. Gunane kanggo ndidik budi pekerti. Anak-anakku, ayo padha mirsani gambar sing Pak Indra paringi. Napa niku anak-anakku? Enten boyo, kerbu, kancil. Nggih leres, niku crita boyo sing ora ngerti piwales ya. Piwal. Salajengipun mirengake fabel ingkang Pak Guru waca ya. Rungokke anak-anakku. Pak Indra maca cerita ya, cerita boyo. Ana boyo kebrukan wit. Wite ambruk amarga bena. Boyo megap-megap kabotan amarga wite gedhe. Banjur ana banteng lewat. "Teng, aku tulungana," kandhane boyo. Banteng nulungi boyo. Wite disunggah nganggo sungu. Wite gedhe disingkirake saka boyo. Boyo slamet nanging awake lara. "Teng, awakku lemes. Aku gindongen menyang kali." Banteng manut nuli menyang kali. Tekan kali boyo ora gelem mudhun. Jarine boyo ngelih. Banjur njaluk punuke banteng. "Lho, kowe wis tak tulung, malah arep nyokot punukku. Aku ngelih, Teng. Pokoke punukmu tak pangan." Nalika banteng karo boyo rejegen, kancil weruh nuli nyedhaki. Banteng critakake kedadeane. "Lah, maune kepiye? Coba balikno kaya maune," kandhane kancil. Banteng nyundang wit gedhe. Bali dibroke ing gegere boyo. "Ya wis, Teng, saiki tinggalen.
kanggo apa nulungi kewan sing ora ngerti matur suwun. Nggih, niku Pak Indra macaake cerita boyo sing ora ngerti piwales utawa terima kasih ya. Anak-anakku boten pareng nyuntuh sifatipun boyo ya. Boyo niku wis ditulung malah ora terima kasih, malah njaluk pangan karo kebu ya. Gledhen siswa utawa tugasipun anak-anakku, ayo dicatet ing buku tulis, difoto, kirim kalih Pak Indra. Batasipun Sabtu depan, kirim teng nomor WA Pak Indra. Tugasipun ditulis di buku tugas basa Jawa, difoto, kirim kalih Pak Indra. Monggo Bapak Ibu enggal dipun dampingi putra putrine anggenipun belajar. Mugi-mugi ingkang Pak Indra sampaikan saged dimengerti kalih lare-lare utawi kita belajar tentang kisah kisah boyo sing ora ngerti piwales. Mugi-mugi kita mboten kaya boyo. Amin. Saderengipun Pak Indra tutup, Pak Indra pesen kalih lare-lare tetap jaga kesehatan baik fisik maupun rohani lan patuhi protokol kesehatan. Beto masker, jaga jarak lan cuci tangan serta ndonga kalih Gusti Allah. Mugi-mugi kita semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Cekap semanten ingkang Pak Indra aturaken, mbok bilih menawi enten klintu Pak Indra nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.